Bene, sing njaba bene. Terus sing njaba bene, Mas. Sing penting jero aman, bene. Sing njaba bene. Monggo, kru aja sampai krune aja sampai metu. Krune aja sampai metu kalangan. Sing geger penonton, sing jero aman. Monggo, pun salah paham, ampun salah melihat. Yo, lanjut. Sing geger ben geger. Monggo, kagem para YouTuber dipun sepil. Penontonnya sing geger sepilen, Mas. Gambare, Mas. Ngarakno penontonnya sing geger. Yen wayah esok jagone kloro rame swarane patika mroyo aduh sanake sedulur tani bebarengan padha nandur pari ngetan barengae manuk ing oce manuke sapa Mbak Yu ana wit-witan pating cemruwi seneng atine katon asri donya isine Rita wengi aku memuji marang Gusti ingkang maha suci kapan boyo aku bisa rapi marang putri Ayu Wulandari. Ya jos jos hos nggih kula niki wau dititipi wara-wara Pripun Mas? mbok bilih tanggale 10 Juni menika Ki Sastra Jendra pentas wonten Batuwaji siang kemawon nggih tanggale 10 Juni Ki Sastra Jendra pentas wonten Batuwaji siang mawon monggo dipun catet kagem para bakul tanggale 10 Juni Yes. Kasesona saking Ludaya lampahe ampak-ampak kadipun manegani lampahe Prabu Singabarung
kapal. Gojleng iblis kumalan ning arat pindho jajalanan. Lok. Amuk solak merata jaya merata. Iblis kumalan ning arat. Os. Amuk solak marata jaya ludira hayu. Sampirke pundak marga dadamu. Ayo kelana sewandana maju parataka siji-siji lawan Prabu Singobaro. Gojleng iblis kumalan ning arat kala ketenging jagat helu cacai. Elo. Has labalah. Ayo. Ayo ditanjak alon-alon watone pokok nglakonco. Sinaraan para bergasaan. Sinaraan para bergasaan wujud yaksa rupa. Ingkang amemba sata graha lukang gedhining sak gunung anakan. Ingkang gero-gero paminta palawanging wana kasebat wana peteng gedheg kliwangan. Kasaro gegering Jawi Ludaya kang dipun panegani lampahe Prabu Singobaro ngawiwaha. Amuk selak marata jaya ludira. Para baratake duduk ngarepe dhewe. Ayo legana ayo nono gawe legane atiku sangga langit. Prabu Singobaro ora bakal digerik sarikma. Prabu Singobaro ora bakal mundur. Ayo apa sing dadi lagu-lagu Kulana Sewandana. Gojleng iblis lena pangendamu kelakon sengkilakuan
sineget ingkang lumaksana ing mandhap patrasamadyaning palugon tampi ayo nono legana gawe legene atiku saklur jasa galakena ayo tak boyong menyang punung kendeng aja ngalang-alangi lakuku anggenipun boyong sangga langit ayo kelana sewandana sing ngarocah prajuritmu Prabu Singa barang ora bakal grik-grik sarikmu kang ora tedak setapak malu pandhis sate haride es ayo sangga langit no gojlek iblis amuk salak marata jaya ludira ana kidung rumaksa ing wengi tako ayu luput ing lara luput bilahi kabeh cip setan daton urun panalukan tanono wani mewah pagawe gunane wong lopo genihan tematirta maling ado atra ing wak mami kuno tutupan sirno dadat tidem perbawaning ratri sasadara wis manjer kawuryan tan kuciwa memanis
anggap srin anting dalu sini woko sayang pro dasi anggelar ing cakra wala winolat langut parandene paksa kabegan saking kehik tranggono kang sumiwi warata tanpa selo parah os ya wayahe iki lho bocahe Turangga Setya Bakti yo iki lho Turangga Setya Bakti ya pagere dijaga Mas lambai gantangannya semuanya di atas salam awe-awe ayo ayo iki lho amuk solak marata jaya marata ayo okalno ayon ono kari gandeng Prabu Singobara
Marvel Audio. Just Turangga setya bakti mandhap wonten samadyaning palugonan paping Prabu Singabaraka. Menika Sang Dewi Palamon ya Sang Bendari Durga. Bene sing njaba bene. Terus sing njaba bene Mas. Sing penting jero aman bene. Sing njaba bene. Monggo kru aja sampai krune aja sampai metu. Krune aja sampai metu kalangan. Sing geger penonton, sing jero aman. Monggo pun salah paham, ampun salah melihat. Yo, lanjut. Sing geger ben geger. Monggo kagem para YouTuber dipun sepil. Penontonnya sing geger sepilen Mas. Gambare Mas. Arakno penontonnya sing geger. Yo. Sebuah pengumuman kami himbaukan kepada penonton yang membuat kerusuhan akan dikenai sanksi pengganti biaya. Monggo, lungguh penontonnya sing dhuwur kalangan lungguh, monggo. Sing ketok, monggo. Lek geger dipun sepil langsung mawon sing geger gambare Mas. Monggo kagem para YouTuber. Turangga setya bakti rena cecak jroning ati apa bebas den aku iki. Aku tak mantau kok kene wong. Oke mau banyu mata aweh tondo angin bumi longsor mapaning pikiring desa isih melu Kagem kru dilarang keluar dari area bariket. Kagem kru dilarang keluar dari area bariket. Is
Nun inggih Sutresna Budaya Kagung Semawana Putri kangge hormatan. Sampun paripurna pasugatan kalau sak rombongan turangga setya bakti ingkang madhepok wonten ing Laladan Purwodadi Ngancar Kabupaten Kediri ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapak Bayan anggenipun katimbalan wonten mriki panggenan wonten ing Laladan Panjer Jarak Ploso Klaten. Menika ingkang ngarsa dalem Bapak Eko sak keluarga kanthi kajat menika ulang tahun ugi kitanan putranipun memang ajab ugi saged dados putra ingkang saleh migunani kelawan bangsa bekti lan agama. Mbok bilih saking kawula mewakili keluarga besar turangga setya bakti mbok bilih wonten klenta-klenta atur wiwit enjing ngantos paripurna wonten klenta-klentu arupi napa kemawon kula nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan nyuwun sewu agunging tangap sami. Ugi ngaturaken matur sembah nuwun ingkang kagungan dalem Bapak Eko sak keluarga sampun nimbali kawula sak kanca sak rombongan menika lelipur wonten mriki panggenan dari Bapak Keamanan dari Bapak Kapolsek Bapak Koramil Daramil sedaya mawon perangkatnya ingkang kawula hormati ngaturaken matur sembah nuwun kagem para YouTuber ingkang sampun rawuh ngaturaken terima kasih yang sebesar-besarnya juga dari para panitia diucapkan terima kasih kerjasamanya dari Bapak Keamanan dari sedaya kru ingkang paring pambiyantu ngaturaken matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Saking kala mbok wilih wonten klenta-klenta atur nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Wali taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawasal nabi bismillah wabil hadi rasulillah wa kulil mujahidilillah bi alil badri ya Allah. Kawula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum pria padha disiksa akeh uwong kerja dipaksa ngorbanake sanak bantih lan tangga saka waca wakang ngatung bondo sebab edan marang bondo. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawasal nabi bismillah wabil hadi rasulillah wa kulil mujahidilillah bi ahlil badri ya Allah. Turangga setia bakti. Loh, hai. Eh. Ayo ngono cok ditanjake bro. Lire swara keprungu lewat HP tuwekku
tresnani neng kene kowe kondo tresno ra bakal mendok najan ke kepalang kaya tunggat jati karang mergo biyen kowe nate kondo marang aku atimu wis ra bisa nampa tresnamu jebul benar pandung aku kuwi kabar kleru mlabu kang mestine mbok aturke marang kenya pepujanku aku mung bisa ndedonga nyuwun marang kang kuwasa muga lekmu marake tresna bisa tuwuh kang rebaka bebasan manuk mabur mabur seduwur atine lawan becik tresnaku ning kene kowe kondo tresno ra bakal mendo nakalake pepalang
akhir. Son puji maring pangeran, mugi kateng mitra sami kalisan lir ing sambi kala tinapihna saking bilahi acelakno ning panunggil kirang kepit karasa karasa junjung budaya Jawi Jawi asli teraping tata krama. Sampun paripurna masugateng kala sak rombongan Rangga Setya Bakti kok bilih wonten klentang-klentang matur nyuwun pangapunten ingkang tanpa pindhaning wasana kula aturaken sugeng kondur sugeng pinanggih sanes wedal wali taufik panaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sampai jumpa.